wong gedhe dhuwur. Cetha lamun to kowe jagone dewa. Sapa jenengmu Werkudara? Jenengku Bratasena. Sapa jenengmu Bima? Jenengku Bilawa. Wah, kleru terus. Kowe sapa? Dewa Amral. Dewa Amral. Yen pancen kowe jagone dewa tandingana karo aku. Lagi iki ana buta gedhe sing kudune medeni ning tak sawang kok gembur. Awake kok gajih tok. Ketara lamun to kowe janjane ra tau gelut, ra tau perang. Yen arep mateni aku patenana, aku ora arep nglawan. Mergo yen Werkudara mati padha karo dipateni mbarep kakangku. Oh, Yai. Rono ulo. Wis badar panggang glanuk. Ora ngerti blocking kok. Ora tenan. Kakangku, wah, Mas Kangko. Untadewa ya. Aduh, Kakang Mas Koko Prabu ingkang dados Dewa Amral. Iya, Yai. Duh, Kakang, sing nganti kaya dados denawa kala wau. Duh, Kakang, keciliken. Nggih, Kakang, paduka ing dados denawa barang ngamuk nulungi dhumateng para Pandhawa. Iya. Tetep Pandhawa 5 bisa makarti. Aja leren, aja mandhek anggone netepi kautaman lan lajer bebener. Aku marem makarya bebarengane para Pandhawa adhedhasar tresna asih lan kautaman. Nyatane dadi dalan swargane wong tuwa.